Sawan nyapu masak urung sah-sah awanan iki masak opo ini iki sego wis ngecopne urung nyayur nyayur sik lah nyayur opo iki nyapu urung nyayur kok jane wis ngecopne ana opo kan salah duh opo iki nyayur serong ki opo bumbune ye iki tekok tangga sebelah lah jajal tekok tangga sebelah lah mari kedupat ya mati jane wong galak kere nek nyapo kae jajal tekok mbak kae ketek ramu kae jan nun kok nek terong ki apa mbak bumbune terong oh kayak uyahe 2 sendok lombok siji bawang siji karo bawang loro oh sun mbak ya ya alah ngakira terong ora iso apa wong galak bumbune tak hapus ben kasinen yo ben enak dipangan ini tak galak ya ora umum terong telu wae lah rasa akeh wong durung sitok telu ora wis kanggo sedina andak kur terong wis piye arep ngopo-ngopo ya ora iso loro lah nggih bumbu kan oh kayak mau uyahe 2 sendok duh akeh ya 2 sendok terus lombok siji tambahin di bawang siji tambahin siji tuh blok iki rata ngulek wis iya kayak minyak ora wong anu minyak ora iki kayak banyu paling alah ora iso masak iki gara-gara nepun lunga malah bumbu terong tak cemplungne ora banyune iki kurang iki wis alah terong longne lagi ndi iki ampun enak wis enteni kayak sarapan sarapan ngarit bopo dhewe ngarit dhewe harton ya urung balik-balik jembleng aku ki karo ton ki untung sak cicil ngecopne sego dik mabengi semateng urung kae semateng iki semateng ya ini mantep iki nuwun mbak ora kowe ngewehi resep bumbu ngono wis mangan piye lek nyayur iki bisa tripol iki mangan kursi kono karo nyantai panas bismillahirrahmanirrahim kasih ke terus wong mau kerjane wong wedok kae mau aku
Terus tenan kok asin nih kaya ngene rek rasane. Tenono. Kerjane genten gila. Lah kok situ kerjane wong kaya ngono ditekoki mbok ya sing tenanan kerjane genten. Tenono. Wong kok tekoki lah kok panganan kene setengah oleh-oleh kok mau ngerti ikut. Oh, tenono ke. Kerjane genten lah. Tempat tenan aku karo wonge kok. Kae sik nang kono kae wong. Wonge sik nang kono kae. Wah, aku dikerjani, aku dilawan. Astagfirullahaladzim. Apa lo iki balang? Apa kuwi? Masalah kok serte rong nek tangga sebelah sing jahil mau iki. Kok dasar galak ya galak. Ben kerjane sayur enak wae ben mangan.